manis dik kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lames yen masa manise ngungkuli madu saya bisa ngureke atiku setengah mati aku naksir kowe pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti sampeyan seneng nggoda sires aduh dek kulane Jawa kowe manis dasare prasaja memang lidah mas ciblon ki bertulang pandai bersilat mata kowe pancen manis tambah manis yen orang ngomong lamis yen mese manise kumpuli madu kaya bisa urutke jantungku sampeyan pancen ganteng tambah ganteng yen ora seneng mandeng bangsa alit mas namine kepung ngalor kidul sampeyan gawan dengko setengah mati aku naksir kowe pasar lagi mas ning kutha Solo aku ngerti sampeyan seneng nggoda siris aduh dek kulane Jawa kowe manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat mata wong lanang manismu kanggo suarane wantek kok gendut. Wah, kandhane kuwi. Suarane apa? Panas ra kepanasen, udan ra udan. Suarane apik, wonge ayu, aku gelem. Wis kono, gek diulu kono, Gang. Hati-hati lho, wis enek korbane siji. Sapa? Mas Tri kesengkan. Ora ki enek gedang yo gek diuntal. Ngono. Agawe ruciting galih
mundut. Wah. Akhirnya Pak Dut ini dhek sing sampe akhirnya. Dute gentar iso gedhe ya. Mundut ini. Nek sosok nggih. Mundut cret ya. Yo. Rakmi nek kopi wong irung isih ganti kopi lambada sik sesuk dilatih. Ayo. Yo. tartamtu Neno dak turuti ibarat wah uang numpak aku ayo perahu wah Sing kok ecah prawan iki. Andani. lambene jane semuwek tenan ayo Kok semua to? ayo Enek wong kapusan ya nek lakon ngene iki. lah apa Piye? Ngrungokke suarane apik, disawang dodoan wayu. Ayu. Jembareng teko cedhak wis kaya sponsor. Apa? Enggak enak. Sponsor gak enak. Ayo Perahu adile sing gawe urip ora kena di Nggih, leres. sumbari ayo lumampah tanpa welah ning madyan ning jala temagunjing Ayo, arep dadi lanang arep. akhir ngono iki arep metu jalune lah wis pasak eruk lho Wis jam yahene ya biasa. Piye? Anu gandeng Mas Tri ora eneng? nggih Padha legane. apa Iki lho. karep Pak Dudo Oh, piye? Piye, Do? Piye? Gelem? Lah iya. Dia kula kali jenengan beda keyakinan kok. Jenengan yakin iya aku mbuh. aku nek dandan wedok ya ayu kok sing nyelendem kuwi Oh, nggih. wah ben wah jane lho tenan angger hari Kartini kok ora dadi wedok delok Nggih. Lah Wayangan. besok hari Kartini. Wayangan nderekke Mbak Wulan Panjang Mas. Aku iso pangkling. Kok iso? Sing ngegongi kaya rasing ning sapa aku. jebule sapa Nggih bocah niku. nek dandan wedok ta Dandan wedok. Wah, kowe kene gwedi-gwedi ya. Ya. Apa? Temagunjing angin jek ning paguli. upama krawitane dandan wedok sing ayu dhewe mesti teguh aku wis aku wis genah namincutke gendon ayo Ning sing pomo dandan wedok sing judes dhewe ya enek. sapa Sing gender iki mesti Pak. Apa kok ora beneran ngono iki. yo blitar lah kami buka celuk gen blitar wiwe rasane ngomong kasih iki tak nggo ijo kopi apa mau kopi wangi Kopi hitam. nggih Wajane ana Alpiani lagu apa-apa wae iso lho jane. sapa Alpian. ah iki wis rada busuk ta iki Ngaten lho Mas, biasane iki nek ning kono-kono heeh kuwi angger lagu ra iso, terus disetelke HP kok tah niku kok ketoke. pinter sampe berarti kepruk terima sih dadi kan koplo yo tak ijoli blitar kopi wengi iki dadi catetane awake dhewe cok ayo iki kesake kopi wengi heeh yo kan Para kota cilik sing kawentar edi beni gunung kelut sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate kemar meta brontak sing dipimpin Dini. hati Blitar nyimpen amune sangat
Sari. Ora crita jare patih Gajah Mada. Penyakit Ingkang bisa nyawijekke Nuswantara lan uga Bung Karna kang kondang kaloka ana tlatah Blitar lair cilik mula ora bakal Blitar ganti kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatake yen kabeh ngoperati Kenapa seger yo? yen kabeh ngoperati banget Gunung Kelut sing ayomi Blitar jaman Jepang ngate gempar peta berontak sing dipimpin Supriyati Blitar ikan ambune sang mata Majapahit ana candi Banatara nyimpen lanjut ning Bung Karno proklamatan lan presiden langsung bisa ana cerita jare Patih Gajah Mada ingkang bisa nyawijekke Nuswantara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora 14 tombol ati. sing padha nyatake yen ganti ora pati semangate yen papan ngelake pati ate Elalale ale elalale Allahumma